Mulane ngene lho, kowe mesti nang bojo sing tenanan. Bojomu sing bener-bener sayang karo kowe. Iya wis maton Pak, golek bojo iki tenanan. Lha kowe gelem kaya wong kuwi kae, dadi edan. Gelem ora apa? Bebas, bebas. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru sebiru hatiku. Meong, meong. Meneng to iki kok. Ngapa kowe sumuk? Gayamu sumuk ngene iki ora tau dik anu bojoku kok. Oh, lele iki kok. Oh. Mana kuas wae kawin iki orang kawin-kawin iki ya. Ora muni ngono iki ngene. Katokan. Ya, lali katokan lek. Katok diumbai. Ono. Jangkrik jebol tokku. Bali. Iki cepet endi? Ono paraga. Jebol kakane Pak ya mesane Pak lho iki. Tak ngluru ning kali. Lho anto dibagat iki ngene Pak. Mana apa iki? Mana bangon. Kaya ngono bango aku lho. Matamu ora kecelek iki malah pentet ngono kok. Ilang. Tilang. Man ngono tak do sak jare sak M tak do. Lah kuwi nek polisi ora bakal ditilang no. Ya aman ngene iki. Tapi wong nang Malang nggih gowe iki nang aman. Iya. Ngene wah man kodan. Api ya? Meneng iki golek setelah mati wong kok. Ning endi? Ngono nek Amazon. Ulone gede-gede. Mene-mene iki Amazon ulone. Anu liburan. Baturku liburan. Ngapo liburan bareng. Lah piye? Bute sapa ki ayaan? Liburan ngendi kono lho penting liburan. Penting liburan. Heeh. Yo, ayo no. Ayo nyanyi. Liburan kok nyandi. Ayo. Ayo dua. Kok sih? Iya. Musim panas. Woi. Sedang mulaknya apa ini? Holiday nanti. Gampang is. Baterai jangan di holiday kok. Nanti to, Pak. Gampang mlaku holiday wae. Abote ram kok bre kok. Nah, sekono ojo sahabat wong. Ayo, sahabat apa botol ini. Ayo. Bagaikan langit di sore hari. Kayaknya apa kayak? Ora do liburan jane kok. Segemen nyambut gawe lho. Hei, ngapo iki ning kono? Halo. Nyetrum. Bahan produk ngene kok. Toya kok ae koyo Dora. Ayo nih. Halo, aku jenenge parane sakne musuh-musuh kemarau ngene iki musuh juga kerja wae. Kok wong iya butuh holiday bareng ya dhewe ning lho. Ayo parane holiday ra genah. Gampang kok ajak nang tempat wisata terindah di dunia. Ayo. Iki nyapa ning kene? Oh, ndang. Oh, mesake men iki. Kerja kok. Wah, iki musim kemarau wae holiday. Holiday ya adil lah. Holiday liburan kota ngono kok kene ae. Holiday masuk go ngenean. Dadi kek ngemas kono kok. Lah aku lho masak Korea ini iki. Korea. Ayo di sini yo. Di sini lengkap iki. Apa kuwi? Entang nih kalau izin apa enak. Yo, proses iki lho. Ayo, Ayo. ayo. Wes. Kita butuh liburan. Yo. Everyday holiday. Pak mikirin di itu. Aku sih. Hah? Aku sih. Ngapa mulai ki? Aku sing. Ada ki holiday. Sing. Aku sih ya. Kamu ya. Oh, nyanyi to. Sing.
Cah. Oh, Dewi ya. Oh, holiday. Oh, loro. Iya holiday. Kok seru no. Rapo pura seruane nggak ada holiday. Aku bisa mau. Ora kenek kok. Ayo. Sibuk mikirin itu yang penuh tanda tanya. Di ta gore. Oke, kayak lo gue le. Iki aja nih neng Nugromo loh pak. Bromo. Apa pesta? Oh, Tak kok ngisi ya. tolong wih. Adiknya gini sasi. Kali. Rong sasi. Iya. Holiday kok. Dari mau holiday. Iya. Iki holiday nih kene iki. Liri ae lho, kuwi tuku kok. Kowe kabeh lho lele. Merekane Bu. Wah, tuku sak miliar lho iki kok. Bukan. Ya rawe Masih. Apa? Kentan kambing ngene iki. Ya dhewe sasi ngene nek ora hen piye? nginep iki. Nginep nang sasi. Wah. Iki leren sik iki, Bos. Sik. Oh, Leren sik, Pak. Sik. Aku kesel iki. Oh, ada jam 4 perjalanan protokol. Menengo, Pak, turu Bapak. Bapak kesehatan ini dijaga ya. Siap. Yo. Nganu. Sidik. Rapi. Sidik. Anu. Lindu. Apa? Raka. Oh. Gusik kan, gue. Gusik. Tunggu. Ah. Heeh. Idan. Raka. Iki nyapa ngono kuwi? Tinggal bojomu. Tinggal bojone, Pak. Oh. Lah ora rabi. Pegat. Sakne urip-uripmu. Gek kowe wis petang tahun anu dadi wong edan kuwi. Oh, 10 tahun. 10 tahun. Lah jare krungu jare kancaku dadi wong edan bebas. Iya. Bebas. Layak kowe senenge ra wong edan. Sampean dadi wong edan, Pak. Gak aku dadi wong edan. Kok iki penak lho entuk rokok njaluk rokok dikeki. Yo Adi, pas memberi juga nih lho. Kowe gelem diwancang ngene iki. Mah rupane ngilangi. Iso kaya ketek. Rapi. Rabi sapa? Oh, dipegat bojomu njaluk rabi. Oh. Rabi. Sapa sing Rabi ini? Lempo, dirabi jodone wong edan, wong waras ya wegat. Lah kan ora biar aku gemek karo wedhusku. Karo lala. Lala. Apa kae? Pesawat. Lah waras iki. Wes, rokok disentakno sih, ngutak kowe manganan. Ki ra katokan we. Tokan. Ya. Dikei kata ya, Pak. Hmm. Engko nggon ya. Oh iya. Atau Mun saiki san. minggu Engko sik ngisi ning wong ae. Hei, ada ning kene. kene. Hah? Oh, mati to, Pak. Ngomong lho, Pak, aku ora ngerti basa apa iki. Lah aku dhisik wis tau edan. Kayak iki apa basane? Nang. Apa kayak? Sawat. Oh, nanti tak beres semua. Oh, dua saya rokok sih. Nyapa ngono kuwi?
Telepon. Iya. Siapa? Bojomu. Mbok ini. Mbokmu nang endi? Ini aku. Oh. Mbokmu ya edan. Ya wis. Ngalih, ngalih. Ausir aku langsung. Ngalih. Kae iki digowo. Digosik. Tinggo. Digosik. Tinggo. Iki tingkat wong raisin bae ngono kuwi. Ki ngalih ngulon ya. Aja ning wisata kene ya. Iki wisatane iki gunung apik. Ngono. Dang. Apik koyo Mulane lele. Lihat iki sing wong edan kang ambil hikmahnya. diambil apa wong edan mingke edan diambil hikmahnya. Ya kan kuwi omong dhewe wonge tinggal bojone mlayu. Mulane iki lho, kowe musuh nang bojo sing tenanan, bojomu sing bener-bener sayang karo kowe. Nah aku ya wis maton Pak golek bojo iki sing Wes. tenanan. Lho wis gelem kaya wong kuwi kae dadi edan. Gelem ora apa wong bebas. Bebas. Bagaikan langit di sore hari berwarna